siji loro telu marot lanang teko. Pak Jokowi iso. Pengen ketemu siapa meneh tak tekakno nang kene, mumpung aku nang kene, Jek. Itu apa ta? Jin. Setan. Ora tau aku. Ora tau. Iki men ora tau. Ora tau lanang, ora tau wedok. Lanang. Lanang, ya wis. Siji, loro, telu, ora tau lanang teko. Dene marotuan sapa? Saiki ngene wae. Sing eling marot jenenge marotuanem to. Eling. Jenenge sapa? Bandiyo. Pak Bandiyo. Eh, kok ingin nama apa? Lha kowe ingin nama apa? Aku wis rene. Aku wis rene iki. Yone ae sae lho kan. Apa ae? Lalu-lalu. Kowe ora aku kereng opo piye kok. Mboten lho, ora lho, Pak. Wah, le wah. Wes sawang, balik sik.
anakku dijogo tenanan diajari ya. Aku jalan sama nih marene ugal penyakit kok ismene iki gak kurang oleh gue nyempret sawah barang ambil banyak kone ini aku lihat ini Mas kowe ora Mbak Dita? Ora ora aku. Lah yo. Ning ndi wonge yo? Tak ketok ndi yo. Ah, ta nang ndi ta? Ning ndi wonge? Ta, ta Mbak Dita ning ndi? Ta. Wah, ya. Wah, ye, oke kok wonge. Lho. Aku ono. Ono ono. Oh, dijajal go. Dijajal Mas. Loh, wah, jane nek lho, ape tak wae dhuwit malah ngilang wonge. Iki kan jodohnya sampe karo kowe. Oh. Yo kakee. Wis ben, nek bar-bar kuri. Iya. Kemangsane ular.